Kitir sumilir ya nggih. Kesarengan pakem musik. Mbak Cica, aku gedeng aku. Ayo dok, kei dok, kitir sumilir. Nggih. Goyang bareng nggih Ibu nggih, Bapak nggih, ndak apa-apa. Ditanggap larang-larang dijogeti bareng. Alus-alus dhisik. Apa? Makan Dani yo, wongnya kelino seneng tebangannya semana apa itu? Wewayangmu godo atiku, singa terta saumpama kapan punya aku bisa kedelendang renggo endahi rembulan. Aku sambat kuatir lembut tak sabar, sekar mekar ing ora-ora kang jengkar. Tak kedatar kok umpama nek aku mati sing tirta kaya ngenteni ing kalangku ketika. Budane apa lho Mas? Monggo goyang malih. Asik. Mbak Cica. Asik, ayo Mak. Wah, ada niki pesta perkawinan Ayo, temenan. cantik-cantik coklat-coklat. Asik kabeh sing nang kono. Ayo. Ya apa sing nang kene? Turu kabeh. Delok to sing gerak sing nang kono. Gedeng aku. Yeah. Monggo Pak Dik.
saka Demak iku wong ayu. Tanggamu nah iku saka Demak tunggale. Sumilir. Nah, Ibu ngersake napa Bu niki penyanyine sing ayu. Sing suwe monggo.